wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz dzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takdimi, tansah kita sedaya mulyakaken, khususipun beliau Bapak Kepala Dusun Sawangan nggih menika Sawahan. Nggih, kula le matur napa, Mbah? Nggih, berarti dereng ngantuk nggih, Mbah nggih. Alhamdulillah. Niki kula ngetes nggih, Mbah. Tidak mau disalahkan. Ngoten nggih, Mbah nggih. Ya Allah, saestu nyuwun agunging pangapunten menika Bapak Kepala Dusun Sawahan. Nggih menika Al Mukarram Bapak Arif Binuko dalah Ibu Kadus ingkang saestu tansah kita sedaya dhereki. Gantos niki Bu Kadus? Oh nggih. Tes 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 1 2 3. Oh nggih, terus pundi niki, Mbah? Niki napa niki? Kalih ngeten, Mbah. Masya Allah. Nah setunggal mawon mboten telas, Mbah, nek kalih tambah mboten telas-telas. Masya Allah. Ingkang pundi Pak sound system? Pundi? Sak kersane mbok menawi nggih, Mbah nggih. Nuwun sewu. Sampun Bu Kadus, matur sembah nuwun Ibu, Masya Allah. Kula terasaken nuwun sewu sepindah beliau Bapak Kadus dalah Ibu Kadus ingkang tansah kita sedaya dhereki, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken sesepuh dalah kasepuhan wonten Dusun Sawahan ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih nggih, matur sembah nuwun Ibu. Ingkang tansah kita sedaya dhereki beliau Al Mukarram Romo Kiai Sumeri, Al Mukarram Romo Kiai Daryanto, Al Mukarram Romo Kiai Daryono, Al Mukarram Romo Kiai Munawir, Al Mukarram Romo Kiai Husnuddin ingkang saestu sedaya tansah kita antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ugi ingkang tansah kita sedaya dhereki, kita sedaya mulyakaken Ibu Ketua Muslimat Ranting Banjarjo nggih menika Al Mukarramah Ibu Nasikah dalah Al Mukarramah Simbah Nyai ingkang tansah kita mulyakaken, ugi boten kasupen dumateng beliau Al Mukarramah Ibu Ani Fatmawati selaku Ketua Fatayat Ranting Banjarjo dalah sedaya para rawuh bapak-bapak soho ibu-ibu Fatayat Muslimat Ranting Banjarjo ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi boten kasupen dumateng grup Hadroh Al Baridah ingkang saestu saking Jogja niki nggih Mbah nggih. Jujuk saja. Alhamdulillah menika ngendikanipun Bu Kadus tampil perdana ingkang luar biasa saestu pokoke istimewa. Ngoten nggih Mbah nggih, tasih kemutan nggih Mbah. Saestu sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah ingkang sanget semangat, mugi-mugi saestu menika grup Hadroh Al Baridah waget mensyiarkan agami Islam lewat syair-syair yang dibawakan. Amin Allahumma amin. Ugi kagem sedaya para pemeriah adicara, Bapak sound system, Bapak YouTuber, ugi bapak-bapak ingkang sate cilok, sate telur gulung dan lain sebagainya. Mugi-mugi sedaya ingkang nembe pados maisyah pinaringan rizki ingkang halal barokah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi kagem sedaya sederek-sederek wonten sawahan ingkang sampun mencurahkan tenagine, hartanipun, ugi penggalihipun sedantenipun kagem adicara selapanan menika, saestu mugi ndadosaken dusun Sawahan dipun paringi keistiqomahan, kaberkahan kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingkang pundi Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan dumateng kita sedaya. Salah setunggaling nikmat kiyambek waget makempal wonten mriki kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Alhamdulillah. Pramila monggo sareng-sareng kita ngucapaken raos syukur biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sakmangke wonten ing alam kelanggengan. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki bosen napa mboten kepanggih kula? Mboten. Alhamdulillah, kadose saking wingi teng Ketawang kepanggihe kula, teng Sawahan kepanggihe nggih kula malih. Masya Allah, mugi-mugi dados pasederekan donya akhirat nggih Pak nggih. Amin Allahumma amin. Bingah sanget, remen sanget kawula waget lumarap sowan wonten mriki. Kalau kepengker katimbalan kalian Ibu Taslimah dalah garwa mewakili sederek-sederek Sawahan utawi Sabinan ngoten nggih mangke. Teng mriki saestu dipun dhawuhi matur dumateng sederek sedaya, mbok bilih mangkin anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kalepatanipun, saestu nyuwun agunging pangapunten. Remen sanget, bingah sanget, senaosa niki benter nopo asrep nopo sepoi-sepoi Mbah. Masya Allah, panci ahli syukur sedaya nggih mangke. Teng mriki mboten enten ingkang ngraosaken benter Mbah. Mboten, ya Allah, Masya Allah, panci top-topan. Teng mriki alhamdulillah pinaringan tingkas ingkang rawuh nggih kuwathah. Niki kadosipun 10,000. Nah, teng mriki saestu remen sanget, bingah sanget kita sedaya nganakaken selapanan teng pundi malaikat setiap dinten niki mesti madosi kawulane Gusti Allah ingkang kersa kempal-kempal tenggene majelis ngelmu, kempal-kempal tenggene majelis zikir. Asmane malaikat napa Mbah? Pun kesupen? Nggih, mboten napa-napa Mbah. Panjenengan menawi midili kacang teras ngiris tempe diongseng ngagem brambang bawang lombok dadose napa Mbah? Ongseng kacang. Alhamdulillah. Nggih mboten napa-napa nggih mangke. Teng mriki kula ngemutaken setiap dinten dipun riwayataken Gusti Allah niki ngutus setunggaling malaikat dipun wastani malaikat sayyaroh, malaikat sing tugase keliling dunia Mbah. Keliling tenggene Kaliangkrik, Niki sinten sing nembe nganakaken majelis ngelmu, sing nembe kempal-kempal ngemut-ngemut Gusti Allah, sing kersa maos kalimah-kalimah thayyibah. Sedaya kalian malaikat dipun padosi mangke menawi sampun kepanggih tenggen sawahan enten niki sederek-sederek sahabat fatayat dan muslimat ranting Banjarjo nembe kempal wonten sawahan, mangke malaikat matur dumateng Gusti Allah. Malaikat balik sak mangke, Mbah. Tapi kapan balike? Ngentosi cekape adicara. Berarti sak menika insyaallah malaikat turun wonten mriki membersamai kita sedaya. Wonten ingkang prisa napa mboten, Mbah? Ya, mboten nggih, Mbah nggih. Namung niki dipun riwayataken kados mekaten. Lajeng tujuanipun malaikat niki napa mangke kondur matur dumateng Gusti Allah didangu. Malaikat, panjenengan teng alam donya kepanggih kalih sinten? Panjenengan teng alam donya kepanggih napa? Malaikat matur, Gusti, nek cara sawahane nggih, Mbah, kula kepanggih sederek-sederek wonten Banjarjo niki nembe sami kempal-kempal kagem tindak pengaosan, kagem zikir dumateng panjenengan. Kalih Gusti Allah didangu, Mbah. Lajeng malaikat, nopo sing dipun kersakaken kalian sederek-sederek Banjarjo? Apa yang diminta oleh sederek-sederek Banjarjo? Malaikat matur, hum yas'alunal jannah warido kaya Rob. Gusti, sedaya sederek wonten Banjarjo niki ngarep-ngarep suwarga. Leres, leres. Kepengin swarga napa neraka, Mbah? Swarga. Kompak nggih, Mbah nggih. Nah niki kalian malaikat dipun aturaken, hum yas'alunal jannah warido kaya Rob. Gusti, sedaya kepengin suwarginipun panjenengan. Selain suwargine panjenengan niki ugi sederek Banjarjo ngarep-ngarep ridhonipun panjenengan. Lajeng kali Gusti Allah singkat cerita dipun riwayataken sedaya ingkang teng mriki dipun aturaken malaikat dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Berarti insya Allah, Mbah, kita sedaya adanya kempal-kempal teng alam donya, dados setunggal teng alam donya niki mugi-mugi ndadosaken kita sedaya waget kempal teng suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, Mbah nggih. Dados teng mriki mlebet suwargi niku gampil napa ewet, Mbah? Halo, nggih, penuh perjuangan nggih, Mbah nggih, penuh perjuangan. Kinten-kinten nek asring ndukani garwa niki mlebet pundi, Mbah? Halo, enten mboten, Mbah? Sing sok galak kalih garwane rawuh? Rawuh jilbabe ireng, masya Allah. Nah kula kok pas cemeng, Mbah, kula tasih jomblo, ngenjing nek pun napa pun enten garwane kula kabari nggih, Mbah nggih. Nah niki nek jilbab cemeng dereng, berartos jilbab panjenengan ingkang ngendika nggih, Mbah nggih. Nah niki kadang galak kalian garwa, kadang kalih garwane mboten gematos. Nek kalih garwane kiyambak cuek, kalih garwane tiyang lintu nyanak-nyanak enten. Enten piyantune nggih rawuh. Masya Allah, kadang nek disambati garwane kiyambak, ayang mami, ayang papi pegal habis macul misale. Nah, mbok tulung dipejeti, anggih kono ngundang tukang petek, ngundang tukang pijet. Basan tanggine sambat, yu gegere kula ke kok pegel ya, kene tak pejeti. Enten mboten, Mbah? Enten. Masya Allah, mboten enten nggih Mbah nggih. Insyaallah wonten Banjarjo sedaya dipun reksa. Amin Allahumma amin. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya teng mriki kadang penuh sanget perjuangan ingkang saestu kedah kita sedaya tempuh kagem gayuh suwarginipun Gusti Allah. Kita sedaya sampun gadah tuntunan, sampun gadah panutan. Asring kula maturaken, tuntunane kiyambak niki Al-Qur'an, panutane kita sedaya adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih Mbah nggih, niki tuntunane Al-Qur'an, panutane Kanjeng Nabi. Dados sedaya gesange kula lan panjenengan sedaya menawi kepingin selamat, kepingin sekeco, nggih nderek tuntunane, nderek panutane. Ibarate ngenten para rawuh, kita sedaya panjenengan nate tindak wonten stasiun kereta Mbah? Nggih, dereng. Oh nggih, benjang kapan-kapan mugi-mugi waget rekreasi nggih mangke. Amin Allahumma amin. Boten namung kereta, mugi-mugi waget nitih pesawat kagem sowan Mekah Madinah. Allahumma amin. Nah teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dados menawi kereta niki kula ibarataken nggih Mbah. Kereta niku sambung sinambungan. Dados wonten gerbong setunggal dumugi gerbong-gerbong lainnya niki nyambung. Menawi supirane wonten tenggene pojok ngajeng. Nah, kinten-kinten Mbah niki menawi wonten kereta, ibarate sinaosa Magelang dereng aktif keretane nggih mangke, ibarate panjenengan badhe tindak Solo saking Jogja ajeng teng Solo, kinten-kinten nek kok keretane niki sing gerbong pojok wingking niki dipedhot, kinten-kinten gerbong pojok wingking niki dumugi Solo napa tetep teng Jogja? Tetep teng Jogja nggih mangke. Semanten ugi gesange kula lan panjenengan sedaya nek mboten nderek supir, mboten nderek, mboten kersa nyambung dumateng ingkang pojok ngajeng, kita sedaya gesange nggih ketilar, ketinggal, kantun. Ngoten nggih Mbah nggih. Ki ambek kantun. Lajeng sinten sing kedah kita sedaya sambung, sing kedah kita sedaya dereki nggih menika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asring kula maturaken, syahadat niku kalih, mboten namung setunggal. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita sedaya sepindah kedah nyekseni nek Gusti Allah niki adalah pangeran kula lan panjenengan sedaya. Wa asyhadu lan kiyambek nggih kedah nekseni nek Kanjeng Nabi niki utusanipun Gusti Allah. Ajenge kita sedaya sampai di surganya Allah, ajenge kita sedaya sampai tenggene ridhone Gusti Allah niki harus melalui proses. Sinten prosese? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Disolawati riyin nggih Mbah nggih. Nah niki mboten sah ndredeg, mboten sah gemeter nggih Bu nggih. Pun pokoke teko dituthuk, insyaallah ingkang pinarak wonten ngandhap mboten mangertos nggih Bu nggih. Nggih pun pokoke sae ngoten nggih. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Sholli wa salim ready nggih. Ready. Oke nggih Bu Kados. Sholli wasallim daiman ala Ahmad, sholli wasallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ahli wal ashabi. Man qad wahada, shalli wa sallim daiman ala hada, shalli wa sallim daiman ala hada, wal ali wal ashabi man qad wahada, bocah cilik-cilik jejer mare-mare, sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare, sandangane resik tumindake becik, sandangane resik tumindake becik. Shalli wa sallim daiman ala hamada, shalli wa sallim daiman ala hamada. Nggih, malih mboten napa-napa, malih napa sampun. Nggih, mangkin malih nggih Bu nggih. Masya Allah, niki saking semangate luar biasa. Ibu-ibu tenagine panci top markotop. Ngoten nggih Mbak nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki sampun kawula aturaken bahwasannya kita sedaya sareng-sareng berusaha nderek menyatu utawi ndedepe utawi mempersatukan diri kalih pengajeng kita sedaya nggih menika Kanjeng Nabi. Ngaten nggih Mbak nggih. Keranten napa kita sedaya nek kok gesang teko sak kersane piyambak-piyambak, kepengin nopo dipun turuti tanpa menggalih syariat agami Islam, niki ndadosaken kesasare gesang, naudzubillahi min dzalik. Kula badhe matur teng mriki mbah setunggaling dawuhe Kanjeng Nabi, dawuh ingkang sanget penting kagem kula lan panjenengan. Idza tobakhta marokotan, dawuhipun Kanjeng Nabi ketika teng mriki kita sedaya nembe nek cara sawahane cara Banjarjone nembe masak ngoten nggih Mbak nggih. Idza tobakhta marokotan fa aktsir ma'aha, dawuhipun Kanjeng Nabi nek kok kita sedaya niki nembe masak marokotan fa aktsir ma'aha, misale nek cara sakniki nggih masak ulam lembu misal, utawi masak daging ayam, utawi masak daging ingkang eco-eco, fa aktsir ma'aha, kiyambak dipun dawuhi ngathah-ngathahaken kuwahe. Ngoten nggih Mbak nggih. Supadose napa tanggi tepalih niki nderek ngicipi. Biasane nek teng sawahan icip-icipan mboten Mbah? Mboten. Masya Allah, wong kadang malah enten sing teng mriki ngirise tempe diserok-serokake dong dong dong, mendarani ngiris ulam nggih enten Mbah? Enten. Masya Allah, mboten enten nggih mangke. Nah niki dawuhipun Kanjeng Nabi para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kita sedaya niki sanget maksud saking hadis niki napa? Mboten kok Kagem kiyambek nek masak kedah kathah kuwahe, ngoten mboten nggih, Mbah? Namung Kanjeng Nabi niki ngajaraken dumateng kita sedaya supados mulyakaken tanggi tepalih. Keranten kadang wonten, nuwun sewu, piyantun niki imun bihukukillah tapi mboten kersa imun bihukuki ibadih. Enten piyantun-piyantun niki sing salat jamaah teng masjid mesti sof pojok ngajeng, mesti gasik kiyambak, tapi kalih tanggane melengos. Enten mboten? Enten nggih, Mbah, nggih, tapi insyaallah mboten teng Banjarjo. Allahumma amin. Kadang wonten, nuwun sewu, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, qaimun bihukukillah, piyantun niki kersa mencukupi utawi kersa nyaket-nyaket kalih Gusti Allah, tapi mboten kersa rukun kalih sederek, mboten kersa rukun kalih tanggi tepalih. Naudzubillahi min dzalik. Masya Allah, dzalike njuk dzalik ngoten, Masya Allah. Teng mriki monggo sareng-sareng Kanjeng Nabi niki mengajarkan dumateng kula lan panjenengan sedaya, dawuhaken dumateng kula lan panjenengan sedaya setunggal tentunipun kedah nderek dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Ugi teng mriki Kanjeng Nabi ngajaraken boten namung teng mriki masalah salate tok ingkang sae, boten namung babagan kalian Gusti Allah tok ingkang sae, tapi ugi kalih tanggi tepalih. Buktine idza tobakhta marokotan fa'aktsir ma'aha. Contone kiyambak nek ibarate kados sawahan wau, kiyambak nek masak ulam toyane ingkang kathah, ulame sekilo toyane gangsal liter misale nggih mangke. Nah, niki misale maksude napa? Kersane tanggi tepalih niki ngicipi waget. Tes tes tes, Masya Allah, niki Pak Sound System kenang nopo? Apakah ada dendam pribadi dengan saya? Mboten nggih, Pak, nggih? Mboten. Oh nggih, alhamdulillah. Niki keranten napa sound-e nembe tepangan kali kula nggih, Pak, nggih. Dados radi nganu, cari-cari perhatian ngoten. Sound sisteme, mboten tukang sound-e nggih, Mbah. Ampun salah paham. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur saking menika Gusti Kanjeng Nabi nyontohaken dumateng kula lan panjenengan supados mulyakaken tanggine. Ampun ngantos kita sedaya kok kagungan penggalih ngenten, kakean dulur, kakean permasalahan, kakean tonggo, kakean utangan. Naudzu billah. Mboten enten nggih, Bang, nggih? Insyaallah sedaya teng mriki kula yakin sederek-sederek wonten Banjarjo setiap selapan kerso semangat nderekaken NU, silaturahim, insyaallah ndadosaken kita sedaya panjang yuswa. Allahumma amin. Niki Kanjeng Nabi, Mbah, nyontokaken dumateng kita sedaya supados mulyakaken tanggi tepalih. Bahkan setunggaling dawuh teng mriki ngendikaaken, kala wau kan kula tanting kepengin swarga napa neraka, sedaya njawab suwarga. Disolawati riyin, suwarga tansah deng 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 deng. Mangertos nggih, Bu, nggih? Nggih, waget nggih? Oke, gas. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam Rus liya sanadi anta babullah himutamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullah mutamadi fa. Tiket suwarga regane murah, nanging aneh. Nggih, kiriyen Mbah, nggih. Anu, suwarga tansah balik malih riyen nggih Mbah nggih. Oke, suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Ya Imam Arus liyasanati anta babullah bimutamadi fabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki ingkang kelentu kula nggih Mbah. Wong wau janjine swarga tansah malah tiket swarga ngoten nggih. Niki wonten napa Mbah? Oh grimis. Walah nggih. Mboten dados napa, mugi-mugi dados jawah rahmat nggih Mbah. Allahumma amin. Teng mriki saestu rencang-rencang grup hadroh sawahan luar biasa. Mugi-mugi mboten kapok nggih ibu-ibu nggih. Nah, ampun kapok. Keranten kula niku sampun nate kula criyosaken nggih Mbah nggih. Wonten Bandungan niku wonten hadroh ingkang mboten kersa ngiringi kula. Keranten ngendikane lagune kula angel-angel ngonten Mbah. Masya Allah. Ngantos teng mriki saestu niku wonten daerah Bandungan ngendikane menika sesepuhe ngenten, lajeng sakniki kula undangaken saking Terasan kuatos ndak mboten waget ngiringi ngonten. Masya Allah. Padahal saestu jatosipun sama mawon ngonten nggih mangke, namung niku nggih sedaya sae ngonten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur niki insyaallah nek sederek sawahan mboten kapok nggih Bu nggih. Mboten. Oke, besok kita lanjut lagi. Teng mriki nerasaken matur kala wau kula aturaken bahwasannya gesange kita sedaya niki nek.